sak negara Ngamarata ingkang angka sepisan tan lirwa ngagungake rasa puji syukur matur nuwun tarima kasih marang purbaning Gusti Ing Maha Welas kang sarta maha asih kang wis kepareng malimbarke berkah kenikmatan tumrap umat sajagat raya. Yayi kadanging pun Kakang Yayi Werkudara. Darmaji kakangku ana dawuh apa? Ndak kira si Adi meluhang nyumurupi kalamunta dina samangka. Pepundhenmu ing negara Dwarawati dalasan negara Mandura. Ora muh ana ing Praja Ngamarata Dimas Njodipati. Ya. Mula sasana saha wanci aturke marang barep kakangku. Manem Brama rawuh para kakang kang nembe rawuh. Iya ya. Duh Kaka Prabu. Kaka Prabu jejimating gesang kulon donya parapting delahan Kaka Prabu ing Dwarawati. Ngaturaken pasegahan panakrami awit ramu paduka kang sarta salam kamilujengan kunjuk wonten ngasanipun jeng Kaka Prabu ing Dwarawati. Belalah. Nun inggih Yayi, kadangipun Kakang ingkang kula tresnani lair kandhas trusing batin. Yayi sami aji. Nirbaya nirsangsaya praptanipun ingkang raka ing Dwarawati bidhal saking griya kilen dumugi wonten ing negari Ngamarata tansah kinemulan karharjan ugi kinemulan keslametan. Daten kadat-katedo kalinggo murda sepana kraminipun ya yaji ing Ngamarata ingkang rumentah dhumateng Arakanta ing Dwarawati. Kosok wangsulipun Yayi. Kosok wangsulipun puja pangestawanipun Kakang Kepala mugi kunjuk wonten ngasanipun ya yaji ing Ngamarata. Nun inggih Kaka Prabu. Grawalan anggen kula mundhe kapetekaken wonten ing Jaja. Rumakating pardaya mimah ana ora daging kayuwanan. Mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi. Non, nuwun inggih boten kirang prayogi anggenipun ingkang raka ing Dwaraka Ngabyantara Soman. Duh Kaka Prabu. Kaka Prabu ing Mandura sami wilujeng rawuhipun jeng Kaka Prabu ing Mandura baladalah. Bayo. Nggih ya nggih. Sawetawis seling surut nyuwun pangapunten. Cakala mangsa mboten namung listrik mawon ingkang konslet. Menungso barang niku cakala mangsa nek pancen awake kesel niku pancen konslet barang. Ning mboten dados menapa sing mboten nyentrum cangkem. Nggih. Nirbaya nirsangsaya praptanipun ingkang raka ing Mandura. Taklim kula mugi kunjuk wonten asanipun Yayi Prabu Puntadewa. Inggih. Kaka Prabu grawalan anggen kula mundhi dadosaken jimating gesang kula. Mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi. Non, nuwun nggih. Mboten kirang prayogi anggenipun ingkang raka ing Mandura Ngabyantara Sowan. Yayi. Kula wonten pangandika ingkang ngadhawuh Kaka Prabu ing Dwarawati. Kagyap raos ing manah kula dinten samangke sawatara. Dinten ingkang sampun kepengker tegese sampun kamuri. Kula nampi utusan saking negari Ngamarata kirim kintaka utawi namala ugi winastan wagita. Ingkang surasaning tulis wonten mriku ngandharaken kalamunta dinten samangke kula dalasan Kaka Prabu ing Mandura tinimbalan Ngabyantara Sowan wonten ngasanipun para kadang-kadang kula Pandhawa ing negari Ngamarata. Lah kadidene kula gelak-gelak sepisan dumugi tumuli prapta nadyanta jawah deres kula terjang bot-botipun. Kula menika kepengin uninga ngantos saking mrika dumugi mriki kula kalian Kaka Prabu Mandura menika kudungan terpal.
pamrihipun punang mustaka nginggil Kang Sato ngandhap mboten njebeber ngoten tujunipun sareng pun Kakang ing Ndorowati dalasan Mandura sampun dugi mriki tingkas sumilak padang inggih pancen sampun dados pedamelan kula lek perkara nyingkirke udan ki gaweane Kresna napa inggih lho pripun ta wong ngisene udan iku gampang angger mendung lekas prepet-prepet mandeg ngadeg ning tengah latar tumenga nyawang dhuwur gedruk lemah ping 3 nyuwun marang kurbaning Gusti Kang Karya Jagat maca donga saisane kanthi ditambahi karo donga Jawa ya Kiai Toyo, Nyai Toyo yang saking wetan bali ngetan, Kiai Toyo, Nyai Toyo yang saka kidul bali ngidul, sing saka lor bali ngalor, sing saka kidul bali ngidul. Sing angel disisihne iki sing kon dhuwur. Tujune kok Mas Tono ki cancut tali wondo. Pekasanipun tingkas sumeblak padang. Nah, rikelenggan samangke gandeng sampun, rikelenggan samangke suasananipun wekasanipun saged kangge srana merdika paring pangandikan kepareng kula nyuwun dawuh wonten migatos menapa saklangkung kemrengseng kumrungsung kemerangsang anggen paduka nimbali dumateng ingkang araka ing Mandura Sandrawati kendhek kumrusunge nggale manata ing kalbu daya-daya kepengin uninga wonten migatos menapa ingkang raka semedya nganglungaken jangga nelingaken karna nyadong rumentahing sabda sabdanipun Kyai Prabu Punta surasane ing donya